tangi turu nyekro TikTok. Delok pokase afiliator sing wis gedhe, wis oleh em-eman ngomong ini. Jangan selalu bilang cek keranjang kuning ya, cek keranjang kuning ya. Jarene nek krungu afiliator ngono iku kepingin nyiram. Ora kabeh wong ngerti, Cah. Ora kabeh wong ngerti keranjang kuning. Contone mbokku, budheku, bulekku arepe tumbas ngono ki nek kok isih. Tumbas ning ndi to, Nduk? Piye carane to, Nduk? Kowe dhisik apa ya cilik sik? Langsung gede. Kan enggak. Kowe kan dhisik cilik juga. Cilik dhisik baru gede. Aku lho dhisik sering iki cekot ning ngene anumu, keranjang kuningmu. Nek enek barang-barang sing tak perlokno ngono kuwi aku cekot ning keranjangmu. Gak oleh ngono kuwi. Iku jenenge kacang lupa kulitnya. Ngerti ra? Piye? Aku nek ana wong ngene iki mentolo tak granat ae. Gak suka aku. Gak suka.